ngupai janji. Mengapa senotega mamanya suci ateso mamae mimikris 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 sing be Tanjung Barat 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 mimikris mamae Nasya sing be Kalimantan rumah mamae Nasya sing be Kalimantan sing be Kalimantan mamae Nasya mamae Nasya sing be Kalimantan mamae Nasya mamae Nasya sing be Kalimantan mamae Nasya mimi Nasya sing be Kalimantan sing be Kalimantan mimi Nasya mamae Nasya sing be Kalimantan mimi Nasya mamae Nasya sing be Kalimantan mamae Nasya kula ngenteni balik sing luar negeri ngupai janji kartem saya wong kartem wong kartem wong kartem wong kartem maning wong kartem di dalam wong kartem wong kartem wong kartem sing be kartem wong kartem mimikri sing be Tanjung Barat ibarat tubuh mimen manini sebae dibuang ampase mamai Isa mamai Nisa mamai Nisa mamai Nisa sing be Hongkong mamai Nisa mamai Nisa mamai Nisa mamai Tisa mamai Tisa sing be Hongkong sing be Hongkong mamai Tisa mamai Nasya tuan rumah sing be Kalimantan mamai Nasya sing be Kalimantan mamai Nasya sing be Kalimantan wong karteng mam bapak caca aduh bapak caca bati sing duwe mam Kris mamai Kris sing duwe Tanjung Barat mamai Kris sing di Tanjung Barat mamai Kris sing di Tanjung Barat mamai Kris sing Tanjung Barat mamai Kris sing di Tanjung Barat is knock it is knock it is terus knock it is sing dua karteng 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 ora sok ngabari angger di sengiti bati semene sayange kurang apane pete Mamai Kris sing di Tanjung Barat ibarat tubuh dimen manise bae dibuang ampase di et gulane kecewa oh sungguh kecewa sing di karten buat Mas Soleh yang punya depan mamae sing beluk pria Aa Lurung Aa Surya sing belurung Aa Surya sing degang lurung Aa Surya sing belurung Aa Surya sing belurung ora sok ngabari anggur di sengiti bati semene sayange opang anak kopang aduh anak kopang anak kopla anak kopla terus anak kopla bareng Aa Surya sing belurung mamanya suci adeso ayae sabik sing de mobil dewa ayae sabik sing de mobil dewa ayae sabik sing de mobil dewa keduh tingguri ayae sabik
Amin dan mobil dawa. Mimi Nasya, Mimi Nasya. Mimi Nisa sing di Hongkong, Mimi Nisa sing di Hongkong, Mimi Nisa sing di Hongkong. Aduh Mimi Nisa sing duwe Hongkong. Mama Sapik Mimi Nisa. Ibarat tepu mama Vicky di bed manis bae. Dibuang ampase di emet gulane kecewa. Oh sungguh kecewa. Mamanya Vicky, mamanya Vicky, mamanya Vicky terus. Mamanya Vicky, mamanya Vicky, sing bemuara baru. Mamanya Vicky, sing bemuara baru. Mamanya Vicky, Mimi Nasya tuan rumah. Mimi Nasya sing di Kalimantan. Mimi Nasya, Mimi Nasya. Orang sok ngabari angger di seniti beti. Sembene sayange kurang apane sampe tega dilelat. Mamanya Nisha, mamanya Vicky sing demuara baru. Mamanya Vicky, mamanya Vicky sing demuara baru. Mamanya Vicky sing demuara baru. Mamanya Vicky, mamanya Vicky demuara baru. Gedung ning duri mamai caca nyeset ning api lara. Bapak ne Melisa, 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 bapak ne Melisa. Bapane Aldi, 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 matur kesuwun.